Lah menika to warnane kang ana madyaning kagaton. Garwaning Prabu Duryudana, putri saking Talatah Madras ya saking negari Mandaraka. Atmajaning Prabu Salya kang sesilih Dewi Banuwati. Ya Dewi Banuwati, ya Dewi Tanuwati. Mimawasta Dewi Banuwati, Banuwati Tanuwati ingkang mengkuwerdi. Cahyane sang Dewi yang cinandra pindha sarating toya. Wanita endah warnane turta karengga busana eling-eling atmajaning ratu kagaruh ing Nalendra. Mila kesup kaunang-unang dadi panjang ing kidung. Prameswari Ngastina galak ulat ganes luwes sesulae demes wicarane. Nadyan tombo mbrong kating amunda ayune. Gandang yang ngandika jelih-jelih jelalat lamun to perek atine. Rebut enggon ayu raga karana sak solae patut. Dasar salira jenar ambeng lekeris. Mestaka sejengah maesan rikmaca mengembang bakung ketep atap lirtinata. Ati-ati sinomnya micis panjerah palarapane nyela cendani. Karena dengan jamur kuping pilingan hana pak palu sogoan kaya pinetut idepe tumengeng tawang. Imbo nanggal sepisan kasambungan bayu kaya pinulas. Nitro mlalak bawang sebungkul pengarasan ramping uangnya nyangkal putung. Pepasulir pinetut gronong rungih latinya manggis karengat. Wajo petak rintip lirtir tatu metes. Jonggos dengan ngelunggadung dodo wijang pamidangan nianra jimas. Pambayun hanginyu dento bebayu katon ngarencang astaning diwa gading dari jini mucuk tanjung. Lambung hanawan kemit cekik mungal pocong sedengir pinetut pupu hamukang gangsir. Jejengkulir cupu manik garis lurus turut amrit kempol kiyal angemanak kencet lenggang moyo-moyo tungkak bundurlir jinongko. Telapaan ngamparan gading driji turut dijempol koyondas ulo laryangon. Lamun cinondro bebasan kurang condro luwih warno. Ora montor-montor putri ngarep coba do perseset uwido dari ngejewantah batari wilu tomo atmajaning Bathara Narada. Kagarwa dening Prabu Duryudana wis peputra nanging dereng nate karengon. Sawetawis kusuma diwanyarantos ing neraka dupi nampi swani kemban kang aturune sang katong karsa gundur daya-daya menyat saking palenggan mapek dateng kunduring sang katong.